Apa? Kayak sabuk ngene iki to, terus ki hilse ngene iki koyo arep gawe jinjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjet ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur ae. Ya wis cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Ikut. Pudak. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, di pangku. Ya wes di pangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Sampean ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Nek trimo dalang yo kecil to, bar gitu. Akbar kalih kula nek apane lho, ora nek apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Ngono ya. Pak dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning suluk ana sik, sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Suluk ana ku slendrup lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganase lho. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas pulau rendakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Semoga sabibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga ndang meteng. Oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Iya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mingga-minggi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya dompetnya. Apa? Oh, dompetnya. Rugi dong. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jalur request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya
Ya sama wayangnya dulu, saliman sih. Saliman. Nah. Kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kene mendekat kene. Muah. Nggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenaneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenaneh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilaki wis. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang deloken tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit ae rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek mbok berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan, berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Kayak sabuk ngene iki to, terus ki hilse ngene iki. Arep gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjit ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur ae. Ya wis cium sik. Kok iso wayange luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku ya ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Ikut. Pudak. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut moga. Ikut. Ruang saku kok luar biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono kok gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, dipangku. Ya wis dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari pop yo dangdut apa meneh ya toh. Sampean ora ketang sithik jajal ndalang ning kene Dik. Dalang to? Heeh. Nek trimo dalang yo kecil to bar gitu. Abare kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Ngono ya. Dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning suluk ana sik sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Suluk ana ku lho slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini lho, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganasnya lho. Situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. madep sana. Oh, siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara
pitu sehari Map kang jalani di pati ambantusi sirna larut terus pene mas na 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 apik nana-nanamu nano ya Sal ya ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedik-nyedik barangnya lah ini lho ben Oh, iya. jejeg aku tak ngendang heeh ya toh tak Terus? ngendang engko iringane muni nek Hah? wis iringane muni engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki engko iringane mandek lagi omong-omongan oh ngono ya terus aku kesing tak tokne apa iki lho Pak Dalang karo Bu Sinden Oh, iya, iya, iya. iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan oh iya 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 sembarang wis bahas apa wis sembarang oke iya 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 Heeh. Kok iku oh iya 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 anu iki ndek nek anu to yo tak pasang nih ayo sik tak noto baik iya iya orang asu jar abang daduk yang piro ae kowe dan lampu yang jadi saksi yuk iya iki nglunggui bantal kira apa to ora mas apa-apa kuwi yo nyat nggo lungguh ya jalan heeh nggo iki napa itu aja iya kono anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho nah kok iso lah kan renek ganjelane lek nggih sotek rusak sik terokno aku dok terokno aku dok terokno aku lah ngono ya aku dodokane dok ngono ya sik aku tak rono sik sik ta urung urung iya bar ndang lho sik ya jar dodok ngene iringane wis metu Ya. wayang loro nek wis mandek omongan sembarang wis bahas apa ya iki mike gak mau ngono takene susu lho ki engko mike Pah, jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. jangan sisat-sisat. Anu bar jaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmono ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ya ki mic. Aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, Kif. Peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Ya, dok. Guys. Ngapa? Anu ki video ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus Ya, ya. konsentrasi. Oke. Ya. Dok. Ngono. Ya, dijabut. Sik Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus ngono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden.
wis maca dalang kok kukur-kukur lakang. Omong-omongan aja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wadah, bune ada. Ya apik terus. Lemak nih. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu. Aku nih jane pengen ngono wih mong aku. Terus bahas apa di luar panggung bahasanya nyejel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung Bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne mangse ya Pakne cium dulu. Wah, wes ya. Yes. Terus mangane teko teng. Nah, terus. Kowe makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mikir cilik ya? Mik cilik. Iki Pakne makme. Oh iya Bune. Iki petak jane yo ngalah. Wah, didulang no, didulang. Ya ampun. Hei! Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kuruin Aku jane salemu ning enek vitamine lho Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane padahal karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane? Enek masalah wong loro ki umpamane enek masalah tukaran umpamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu umpamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok hapusi lho Pakne kowe iki ben-bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya. Aku Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Seto tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Loh. Wes wayange ya wes. Bentak aja to mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil, barang dicat centang ora jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, taring ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Remuk. Unggah nih Pak Lurah ya. Pak Lurah namanya Pak Eko. Duduk sini ya. Iya Pak Eko. Ya.
Sepatane gundul-gundul pacul-cul. Oh iya. Pak Wow, cari jalan ya. Monggo Pak Eko. Alon-alon kemawon. Kene ngevideo ya orang dipateni to ki mau. Murung lali. Ya. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Monggo komentar pada pagelaran malam Apakah hari ada ini. sepatah dua patah kata Nggih. buat desa? Masa arep dipatah nih cik ya ini. Mboten toh? Mboten. Sekelumit Nggih. kata. Nggih, soalnya masyarakat Ngadipuro alhamdulillah malam ini semangat banget. Mungkin yang pertama memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Nggih. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Nggih, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Amin. Napa melih, Pak? Dalam Napa melih? tahun ngarep nanggap malih. Nggih. Pripun lah tahun ngarep nanggap malih? Suara rakyat, suara Sami Tuhan. setuju? Nggih, lek ngoten nyuwun donga pangestune mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Ngaten nggih. Napa melih, Pak? Hukum Dalam. panggung niku ada dua loh, Pak. Napa? Hukum panggung ada dua. Nggih. Siji nyanyi, nek orang nyanyi ninggali. Nggak Ninggali, boleh ngono ngoten. kuwi, nggak boleh. Oh, nggak Nggak boleh ya? bareng. Nggak bareng ya? Oh. Nyanyi nopo duit, Pak? Malah mbok cetakne. Duit niku apa sing ijo-ijo gitu, Mbak? Sanes, Pak. ungu, sing Sanes, ungu. sanes, sanes. Hah? Abang. Sing abang. Nggih. Nek biru niku asine nggih mboten napa-napa nek jumlahe kathah. Nek Oh, ngaten. ijo kok mboten menerima to, Pak. niku. Walah, anggetku lek Hah? apa? Duet apa juwet to iku sing ungu iku. Duit. Duh. Napa request napa monggo. Nggih. Soalnya niki wau nganu lho Mas, Pripun? napa tahunnya tahun politik, Oh, nggih. wayahe pilkada lek ngomongne abang ijo kuning kan mboten Oh. pas. Loh, niki Kok abang ijone duit tak, Pak? Wah, ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Napa? Napa request napa monggo? Napa? Request napa? Remenane napa? Remenane Dalam. Bapak. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Lintang asmara. Wone. Apa neh, apa neh? Dalam sing penak kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa neh lek sing nyanyi Mbak Niken iki kabeh mesti penak. Enak. Ngoten. Mister Mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih. Napa? Napa, Pak? Pon manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok kaya jinae ya ana permintaan 1 sampai 3 hangus. 2 3 pun monggo. Beh. Iki sesuk ndak iso dijak ning pudak carane ngene Mas. Mboten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Ah. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih, kula mawon apa request lagune? Selendang biru. Apa neh?
Heeh. Ya satu-satu sik, Seliang biru sik we. Apa Dik Niken? Manut tak kembalikan Dik Niken. Lintang asmara mawon. Ah, Iki oke. duwite jenengan kalih Mbak Niken. Ngaten. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Nah, ben taun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Nah, niku lho. Nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, enggak Salahe sapa sing ngongkon ngendang? Ayo. anu Mas. Oh, piye? Apa? Ketoke sewenangane jenengan niku lek sing lagu pertama mau lho. Apa Enek ta? sing pindho niku lho. Makane iki ndalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Nah, ngoten lho. Nggih. Ben ndek enek ya. Nggih Lintang Asmara nggih saged di mangke. Ngoten. Yuk. Nggih. Pak Lurah jangan nganu dulu, Loh, jangan turun pripun? dulu di sini. Oh, Tuh, ngaten. nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, Nanti tenan aku to. kleru. Nggih. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah. Ya mboten nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Ya toh. Oh. Anu Pak DP riyen Pak biasane. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, ngoten. Nggih. Biasane lho nggih. Tak titipne sampean mau gorong dikasihne, Mas. Dereng. Lho, iku lho wis tak titipne mau. Di bar. Niki Lintang Asmara siose. Siap. Ya. Nggih. Enek sinyal ya? Full sinyalnya. Nggih full. Ngen kula muati titik. Yuk, monggo ya. Pak. Sudah Pak. Sudah, Pak. Sudah Pak. Oke. Iki modelnya kayak anak royoan sangune wong tuane lho. Heeh. Pak, Pak, janji adalah hutang, Pak. Dalam Janji adalah hutang. ngono. Nggih. Nggih, pundi Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh Pak Iya, dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi yang keringatku lho Pak, keringatku ya ampun, keringatku lho Pak, ya ampun. apalagi ini tenaga suaraku loh Pak yang sangat Itu sikilmu ngideki aku. Iya, iya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur Lintang Asmara, Siap. matur nuwun. Ya. Lendang biru Pas nggih. lendang biru ge lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun. Niki Ya, siji-siji. Pisan ae lek kula niku. Nggih, nggih. Nggih. Jenengan pun Soalnya tidak boleh mendua. oh iya, betul niku nggih. Terus pun sampun nggih. Sampun. Nggih. Heeh. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Lah lho Pak, anak sangune. Nah. Ani ye. Nah. Maju aku tak mundur. Lho, mun kok mundur entuk dhuwit. Alah napa to Pak? Mboten Pak. Mboten Pak. Pak. Alah kok suwimen to. Romansa. Ndang to. Oke lho, nangis lho Pak, nangis lho, nangis lho. Nangis Nduk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Oke. Iki selendang biru diaturin sakniki napa mengke, Dik? Apa? Selendang biru sakniki. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dik? Kok sentuh-sentuh to? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Lanjut. Nanti bojo Akbar. Durung. Lanjut. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi cintane? Iku yang mau loh Mas. Oh, wis sing cinta siapa? Oh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa?
Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, Ndang, cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden. Bu. Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victornya ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Ha. Sing bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya. Harta palwanu ting ranu Kesing kesang mira dene kayun manis selera Gusti matura kelawan uwakmu ing ngamarta kepiye pawartane sakwise jeneng sira kulup marak marang Karang Kadempel sewu kalepatan nyuwun tadah wadana sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka ganjanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat saroning ingkang kedah dipun pinanggani inggih menika wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Janaka? Kula wonten dawuh. Siadi kang ulina ngayamana handlasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padesan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Pudak Tunjung Biru. Menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambaing pangestu. Mangsa baranga muga lebeng karya Dimas Harkaca kula wonten dawuh paman. Awat-awaton lakoning pamanmu hang padi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru. Nggih dhateng sedika ngestaken dawuh. Sikra kang bala dumingal
ngisor. Padha mirah ingsun aten pas poku mijil tuhu dahat tanpa karya makan Gusti ilahing nama sidam sidi sekaring buwana langgeng ulun mas padhaake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidur semengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa Lesmana Widakdo yuni nggih duh yang todo winenang kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking paduka pukulun ingkang arupi Sekar Pudak Tunjung Biru. Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe hantoyong Kyai Semar Badranaya. Kula Lesmana samendang tan karempit atur kita wis tampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menapa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun. Awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kula. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka hasta ulun mara gage tampan ana ulun ora awel hanggone masrahake kula nuwun bukulut ya kula Lesmana tiba sepadha-padha sawise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru kita aja pegat ing pengati-ati nggih Lesmana ngestakaken dawuh bukulun rening sampun kasembadan panyuwun kula keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati ya Lesmana ulun nyangoni Raharja
Dewa Sukata marang suring brang ngotani arem-arem ngendan wengawiyat ing Dananjaya lan tetuko kang sawanana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun yang padha wenang Ulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jrenyatanipun paduka yang padha wenang sampun nyumur piancas kula Ulup Janaka nadyan kira ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mung kanggo pambukaning kandha Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhaing Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widakta utusan saka Praja Pancawati duh ulun para maos lingsem Janaka nyawang sarating Basanta menawi kula wangsul daring mundi Sekar Pudak Tunjung Biru Janaka kula wonten dawuh haywa apa rasamu kalamun to Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana tak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu sing ati-ati kula Arjuna wis menira kamanungsan kasrepan tinggaing mungsuh ana satriya kang ngendhek sing dadi lakuku kuwi sapa Panengah Pandhawa Harjuna kekasihku bali kuwi aku Lesmana Widadda saka Praja Pancawati aku abdine Anoman kekasihku duwe karep apa dene nyegat marang lakuku Harjuna apa bener sira Lesmana wis bisa mundi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru ya kapara nyata ora tedeng aling-aling tedeng Sekar Pudak Tunjung Biru pancen wis ndak pundi Janaka yen pancen sira satriya kang ora serakah margake tak jaluk kembange kang sawiji waduh lah kok enak timen njaluk mung kari aba mongko anggonku Hambudidaya sowan aning yang padha wenang betek lamun anggonku kepengin mundi Sekar Pudak Tunjung Biru kanggo cihna mboyong Kakang Semar Badranaya yen tak jaluk siji ora kena tak jaluke kabeh kembangi waduh bagus jare kowe ngaku satriya ning kenang apa kok mentro begal ana dalan he Arjuna kepara Anoman duwe sayembara apa sayembaramu lakon kowe ngrebut Sekar Pudak Tunjung Biru yen wis kelakon nglangkai bangkine Anoman Tira iki lamun sira hangga guru kaki familia manungsa kang nata ingkang gedhe martabate
ibadah lan kang ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis tan mikir paweh ing liyan iku pantes buronono kaki sartane kamruh Denira rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa Sekar binelah dados kalih ingkang den asta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden semono amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya. Lindhu bumi kunjing ing kados pundi Raden Anoman nyuwun kula kembange kelakon direbut kelawan Arjuna aku mung antuk cangkoke wae. Wah ketoke satriya ning patrape kok kaya maling golek kembang ora kasembadan malah begal ana dalan nadyan mung cangkoke ora dadi ngopo. Ayo luwih dhisik bali ana Pancawati cangkok bakal tak aturake kelawan Kok Prabu Rama. Sumangga kula dherekaken.
sahabat ingsun pining hangulati puspita medemendah kang warani Nyai Janaka kula wonten dawuh piye pawartane apa wis bisa entuk gawe nuringgih Dukaka Prabu kula sampun kasembadan mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru namung boten kalian cangkokipun kowe entuk nak asil saka oleh mung ngrebut to kula mboten ngrebat nanging kula ndadar ketrimane gesang kula ya yen pancen kowe mangkono nadyan mung kembange ora dadi ngopo malah ayo tak kanthi jumujuk tumuju karang kadempel babar pisan nganti Yayi Prabu Puntadewa minangka cehna mboyong Kakang Semar sumangga kula dherekaken Prabu Kakang Semar nyuwun Sekar Tunjung Biru kasembadan den pati hananging Sekar den rabut hamung ngantuk cangto yakti Sang Arjuna gawe kidul murang tata yen Arjuna gawe isin nantang Prabu Rama tak kanthi ing nuswa Jawi pasrah cangkok mrengki Semar
dangu mangungkung kanduhan rimang niki sami rawuh ndara kula ing Ngamarta lan sinuwun ing Dwarawati. Ya Kakang Semar, tekaku iki Kang wigati bakal ngaturake kembang sing dadi pundhutane Kakang Badranaya. Ngaten sinuwun kapara nyata. Aja kurang pangapura ya Kakang Semar. Kembange tanpa cangkok. Kembange Sekar Pudak Tunjung Biru ora ana cangkoke. Kepiye munggo pamrayogamu Kyai Semar? Ya. Senadyan kembange ora ana cangkoke aja nganti suwala Kakang Semar anggone bakal tak boyong ning Praja Ngamarta. Nggih, cobi kula taminipun, Ndara. Kembang Pudak Tunjung Biru ingkang kula tampi. Iya Kakang. Ayo Kakang Semar, tinggal tak kanthi boyong ming Praja Ngamarta Kakang. Mengke riyin Ndara Janaka mengke riyin arep disareh sawetawis nggih Gus. Nika dampyak sinten nika? Prabu Rama Wijaya ingkang rawuh wonten Karang Kadempel. Iya Kyai Semar. Ingsun Kang Prapta ana kene kelawan kadangku Lesmana. Kang wigati bakal ngaturke pundhutane Kakang Semar yaiku Sekar Pudak Tunjung Biru. Nanging amung cangkoke wae kepiye kok tampa apa ora Kakang Semar? Cobi kula tinggalane riyin. Yo, kagatokaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatining wujud wenteh garwanira Ki Lurah Semar nenggih Batari Kanastren. Cacah to iki. Inggih Kyai. Kula ingkang sampun wangsul punten dalem sewu. Kula ingkang dados Sekar Pudak Tunjung Biru miwah Cangkok Wijaya Mulya kala wau. Kowe bubar saka ngendi, Dren? Kula bibar saking Hyang Pada Wenang. Perlumu apa sowan mrana? Namung nyuwun pitedah dhateng Hyang Pada Wenang kula kedah momong sinten. Oh ngono. Nggih. Terus
kowe nggawa amanah apa saka Hyang Padamenang? Mekaten Kiai, dawuh ingkang kula tampi paduka kalian kula kedah momong dumateng para Pandhawa. Sebab apa ora momong marang Prabu Rama? Awit sampun liwanci gumantos sing kawontenan. Kala semanten paduka momong dumateng Prabu Rama krana masih wonten jamaning Guntarayana. Ing mangke sampun ngancik jaman Guntara Sabda inggih alaming para Pandhawa. Sabab Prabu Rama sampun paripurna kewajibanipun. Ngono nggih. Kewajibane Prabu Rama apa? Mardikaaken nagari. Lah yen kewajibaning Pandhawa, Pandhawa gadah kewajiban ngisi dumateng kamardikaning negari Kiai. Oh, ngono inggih. Ingkang menika Kiai, monggo sesarengan kula kanthi kula dherekaken momong dumateng para Pandhawa Kiai. Wela dalah. Kiai Semar, kula sinuwun. Ya. Ingsun narima ing pandum ora bakal meksa marang Kiai Nayantaka. Ya mung sadurunge aku kundur Kiai Semar, aku mung titip kelawan para Pandhawa. Tetep terusno lelabuhanku. Kejaba saka iku, aku kepengin ketemu adu arep catur nitra kelawan Prabu Kresna. Monggo kula sumanggaaken catur nitra kelawan Prabu Kresna. Prabu Kresna apa sang Prabu Rama? Ayo metu sedhela. Ya, Parkudara. Piye? Aku tak njagongi Prabu Rama sedhela ya. Kae rantak-rantak ana daya-dayae Kurawa. Mung tamune Parkudara. Tanjir ngabar sumebar pawarta-warta Kakang Semar kasembadan kaboyong dening para Pandhawa tegese gagar wigar tanpa karya negara ngastina duweni gegayuhan boyong Kiai Semar. Para Kurawa, barisan witing klapa cawisna maju dina iki cicil Bratayuda. Swata mobok tak jaluk Kiai Semar njaluk kasempatan Kiai Semar bisa ngelangkai banggine Werkudara rangsang Balawarti. Yo Semar Putra lak gempur negara Ngamarta maju legane ngatiku tibane titir mati dening aku. Yo
iya tolaruto saking kutha Sagaragala yen taname utusa sang Sri ana wigati apa Sang Prabu Rama dene miji marang aku kene metu saka dalem Karang Kadempel. Iya Sang Prabu, mulane Sang Prabu ndak kanthi miyos ana njaba aku mung bakal nyuwun pirsa. Mundhut pirsa babagan apa Prabu Rama? Apa kepara bener Prabu Kresna nganti dina iki isih dadi kekandanganing pukulan Bathara Wisnu? Yen pancen ora kleru pancen kaya mangkono. Pancen kaya mangkono kahanane Prabu Rama. Nganti tekan dina iki aku isih dadi titising Sang Hyang Wisnu. Yen pancen bener-bener panjenenganmu titis Sang Hyang Wisnu mara gage aku bakal arep takon babagan apa Prabu Rama? Bathara Wisnu tumurun ana Madyapada kuwi manitis kaping pira lan menyang sapa wae Prabu Kresna? Prabu Rama piye? Sang Hyang Wisnu mono manitis marang Madyapada rambah kaping 7. Angka 1 manitis marang Begawan Wisnungkara ya Begawan Kresnengkara pujanggane Prabu Danapati. Angka 2 marang Ratu Maespati Prabu Arjuna Sasrabau. Dene angka 3 marang jeneng para Prabu Rama Wijaya, kaping 4 marang jeneng ingsun. Besok rambah kaping 5 Yang Wisnu manitis marang Nalendra ing Kadiri ya mamenang Prabu Jayabaya. Rambah kaping 6 marang ratu ing Malawapati Prabu Angling Darma. Genepe kaping 7 marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya. Mangkono surasane tulis kang wis ndak kawruhi Prabu Rama. Bener apa luput ndak wangsulake marang Prabu Rama anggone bakal mangsuli apa kang dadi kandhaku Prabu Rama. Ya pancen bener apa kang dadi kandhamu kabeh Prabu Kresna. Yen mangkono jeneng ingsun wis bisa nitik marang sapa kang dadi kekandanganku nanging aja saiki Prabu Kresna. Lho lha besok kapan? Ngentenono besok lamun ana wanara kang ulese abang Prapteng Praja Ngamarta mongko bakal nglamar Wara Drupadi garwane Puntadewa. Ing kono dadi pancatan ingsun bakal manitis marang jeneng para tak enteni Sang Prabu Rama. Astabrata